Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun sewu, kula badhe maosaken muqaddimah kitab Al-Ibris fi Ma'rifati Tafsiril Qur'anil Aziz utawi penghantar kitab Al-Ibris fi Ma'rifati Tafsiril Qur'anil Aziz. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Al-Qur'anul Aziz menika setunggaling kitab suci ingkang dipun turunaken dening Allah Ta'ala, dipun turunaken dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ingkang kejawi Al-Qur'an menika dados mukjizat. Ugi Al-Qur'an menika dados pitedah lan pepadang tumraping kita umat Islam sedaya. Saking mulyanipun Al-Qur'anul Aziz, saking kanugrahanipun Allah Subhanahu wa Ta'ala, sinten tiyang ingkang maos Al-Qur'an senajan dereng mangertos makna lan maksudipun, tiyang kala wau sampun pikantuk harapan utawi pangebang-ebang saking Allah Subhanahu wa Ta'ala, inggih menika pangebang-ebang ganjaran. Al-Qur'anul Karim sampun kathah dipun terjemahaken dening para ahli tarjamah. Wonten ingkang mawi basa Walandi, basa Inggris, Jerman, Indonesia lan sanes-sanesipun. Malah ingkang mawi tembung daerah Jawi, Sunda lan sapanunggalanipun ugi sampun kathah. Kanthi terjemah kala wau, umat Islam saking sedaya bangsa lan suku-suku lajeng kathah ingkang saged mangertos makna lan maksudipun Al-Qur'an. Kangge nambah khidmat lan usaha ingkang sae lan mulya menika dumateng ngersanipun para mitra muslim ingkang mangertos tembung daerah Jawi, kawula segahaken terjemah tafsirul Qur'an mawi cara ingkang prasaja, enteng sarta gampil pahamanipun dening bahan-bahanipun terjemah tafsir ingkang kawula segahaken menika boten sanes inggih namung methik mundhut saking tafasir-tafasir mu'tabarah kados tafsir Jalalain, tafsir Baidhawi, tafsir Khazin lan sapanunggalanipun. Bentuk utawi wangunipun dipun aturaken inggih menika: A. Al-Qur'an dipun serat ing tengah mawi makna gandul. B. Terjemahipun tafsir kaserat ing pinggir kanthi tandha nomer
Nomeripun ayat dumawah akhiripun. Nomeripun terjemah dumawah ing awalipun. D. Katerangan-katerangan sanes mawi tandha muhimmah, faedah, ugi tambeh lan sapanunggalanipun. Terjemah tafsir Al-Qur'an menika kawula nameni Al-Ibris fi ma'rifati tafsiril Qur'anil Aziz. Mugi Al-Ibris menika dipun paringana manfaat fid dunya wal akhirah. Dumateng para kiai-kiai kados panjenenganipun Al-Mukarram Kiai Arwani Kudus, panjenenganipun Kiai Abu Umar Kudus, panjenenganipun Kiai Hisyam Kudus, panjenenganipun Kiai Sya'roni Kudus ingkang sampun sami kersa ambantu taftis utawi menyempurnakan dhateng Al-Ibris menika. Kawula aturaken jazahumullahu ahsanal jaza wallahu waliyut taufiq. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladhdallin. Amin. Salajengipun kita milai monggo surat Al-Fatihah Makkiyah wakila madaniyah wa ayatuha sab'un. Surat Fatihah iku arane surat Makkiyah. Tumurune ana ing Makkah. Ana kang ngarani Madaniyah. Ayate akeh 7. Fatihah iku arane ambuka. Surat iki kejaba diarani surat Fatihah, uga diarani Ummul Kitab. Artine ibune kitab. Al-Qur'an tegese Al-Qur'an kabeh iku wis dikumpulake ana ing surat Fatihah iki, uga diarani Sab'ul Mathani. Artine ayat 7 kang dibulan baleni. Diarani mengkono jalaran sakjroning salat surat Fatihah iku paling sithik diwaca ping 2. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi kelawan nebut asmane Allah, sipate Gusti Allah Ar-Rahmani kang maha welas ing dalem donya lan akhirat. Ar-Rahimi
tur kang paring asih kang moho asih ing dalem akhirat bloko. Alhamdulillahi rabbil alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki yaumiddin. Alhamdu utawi sekabehe puji pangalembono iku lillahi kagungane Allah Ta'ala Rabbil alamin kang mengerani ngalam kabeh, kang mengerani wong ngalam kabeh. Ar-Rahmani kang maha welas ing dalem donya lan akhirat. Ar-Rahimi tur kang maha asih ing dalem akhirat bloko. Maliki yaumiddin tur kang ngratoni nguwasani ing dalem besok dina kiamat. Terjemahan ing pinggir nomor 2, 3, 4. Sekabeh pangalembono iku mung kagungane Allah Ta'ala dhewe kang mengerani nguwasani ngalam kabeh iki. Ora ana makhluk kang anduweni pengalem. Gusti Allah Ta'ala iku persipatan welas asih marang sekabehane makhluk. Luwih-luwih marang manusa kang wus nyata diparingi nikmat wujud kanthi ngakol lan anggauta badan kang sampurna lan nikmat liya-liyane maneh kang gedhe-gedhe lan kang lembut-lembut. Uga Allah Ta'ala persipatan maliki yaumiddin nguwasani besok dinane kiamat kang kuwasa angganjar marang wong-wong kang padha taat lan kuwasa nyiksa marang wong-wong kang padha nulayani perintah-perintahe Allah Ta'ala. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Iyyaka dateng panjenengan, na'budu nyembah kula, wa iyyaka lan dateng panjenengan, nasta'inu nyuwun pitulung kula. Nyuwun pitulung ihdina mugi nedahaken panjenengan dateng kula nedahaken as-sirata ing dalan al-mustaqima kang jejeg, yaiku siratal ladzina dalane wong akeh an'amta ingkang sampun paring panjenengan alaihim ing atase alladzina ghairil maghdubi sanes dalane tiyang ingkang panjenengan bendoni
alaihim ing atase alladzina waladdallin lan sanes dalane tiang-tiang ingkang sami kesasar. Terjemahan pinggir nomor 567. Sarehning Allah Ta'ala iku welas asih luweh-luweh marang manusa. Mulane manusa kudu tansah nyembah nyawijekake marang Allah Ta'ala ing bab apa wae. Lan uga tansah nyuwun supaya Allah Ta'ala paring dalan kang lurus kang bisa nekakaken marang kebahagiaan donya lan akhirat. Ya iku dedalane wong dhisik-dhisik kang wis padha kaparingan nikmat, dudu dalane wong-wong kang diambahake ing dalane wong kang kena bendu lan wong-wong kang padha kesasar. Naudzubillah. Sampun ngantos kasupen dipun subscribe supados mangke saged nyambung video selajengipun.